Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardhatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Summa inna saqi tumuli sak temene utawi pelayan penghidang minumane raja. Wingi rak Nabi Yusuf mlebu kunjara bareng wong loro. Sing siji pelayan penghidang minuman, sing siji pelayan penghidang makanan. Sing tukang nyawiske makanane sing siji tukang nyawiske omben-ombenane. Ya raja engko gelase wis kopong kuwi terus mboke omben-ombenane ya ana kopi, ana teh, ana susu, ana wayangku tak campurane barang iki Fanta, ndok bebek barang kuwi. Campurane werna-werna. Aku yo mung ngomongi Pak Bambang kok ngene iki. Werna-werna. Jadi omben-ombenan iki aneh-aneh ngono. Wah. Jadi pelayan loro niku sing tukang nyawiske omben-ombenane karo nyawiske panganane raja niku rak do dikunjara sebabe do tampa suap saka mungsuhe raja. Wong loro niku do kon ngracuni omben-ombenane, kon ngracuni panganane ngono rek. Tak arep mateni raja niku. Suma inna sakti tumuli sak temene utawi pelayan penghidang minumane. Sakliya niku rak wong kang ngombe. Nah, terus pelayan sing tukang nyawiske ngombene iku nadama getun sapa dheweke waro jangalan bali sapa dheweke ngan zalika saking mangkono. Sing iki bali getun. Pokoke getun. Kok dadi ngen-ngen karo ratune arep ngracuni lewat omben-ombenane getun. Wa qabala lan nampa sapa al-khabazu tukang nyawiske roti
nampa ariswata ing suwapan wa sama lan ngracuni sapa tukang nyawiske roti atau ngama ing panganan sing nyawiske ngombe getun ora nampa suwap rasida ngracuni ning sing tukang nyawiske roti lan panganane raja nampa suwap terus njajal ngracuni panganane raja sing siji rasida sing siji tetep nampa suwap oleh pituduh kok yang dilalai sing siji iki mbok wis suwap ra sepira mah cilaka kok ngono kuwi kok ya jebul tenan suwap ra sepira cilaka mlebu kunjara falama hadara mongko tetkalane hadir sapa al-khubzu sing tukang nyawiske roti sak panganane baina yadayal maliki ing dalem antarane ngarepe sang ratu wis iki jane wong loro iki wis pokoke wis pendak esuk ngono nyawiske sing siji nggawa wedang saantero berbagai macam wedang sing siji nggawa roti saantero berbagai macam panganane wong pancen wis do netepi gaweane dhewe-dhewe terus ning ngarepe sang ratu do matur kala mongko ngucap sapa Asati pelayan wedang terus ngucap la takul sang ratu la takul ampun dahar sapa jenengan ayuhal maliku he sang ratu fa innal khubza mongko sak temene utawi roti iku masmumun diracuni wa qala lan ngucap sapa al-khabazu pelayan roti la tasrob ampun ngombe sapa panjenengan ayuhal maliku he sang ratu fa inna saroba mongko sak temene utawi omben-omben iku masmumun diracuni nang ngarepe sang ratu domong sing tukang nyawiske ngombe ngomong sang ratu ampun mangan roti niku diracuni niku ha sing nyawiske roti umak plerok ngono mangkel lho malah domongke akhirnya sing tukang nyawiske roti ya terus omong genti ampun ngombe sang ratu niku ana racune rada kuning to enten ndok bebeke niku ndok bebek ora apa-apa mah pengko malah pengko malah apa iki do wadul dhewe-dhewe sing tukang pelayan tukang nyawiske ngombe ngelekke ra oleh mangan sing tukang nyawiske mangan ngelekke ra oleh ngombe akhirnya sang ratu ya dadi manu dadi ragu-ragu kok ayo jengkel to malah disetani jenenge di omong-omongi akhirnya wedang iki diwutake kok ambangane kok keracunan Enggon diwutake mau megok lho ki mau. Enggak.
Fakola banjur ngendika sapa al-maliku sang ratu lisaki kedue pelayan omben-omben. Akhirnya terus ngene wae wis mah do gawe ragu aku kok. Aku dadi arep ngombe ya mamang, arep mangan ya mamang. Batine sang ratu ha iki tak jajale ngene. Akhirnya sing tukang nyawiske ngombe diomongi Isra. Nggih. Ngombe ya sapa sira? Asroba yusribu asrob utawa isra. Ngombe ya sapa sira? Pelayan wedang hu ing iku wedang utawa ing iku minuman. Fasaroba mongko ya ngombe sapa pelayan wedang hu ing iku minuman ning falam yadur mongko ora madharati apa minuman hu ing pelayane. Gandeng kowe sing nyawiske wedang saiki ombenen sik. Ombenen sik. Kamu kok sing pelayan wedang mau ora sida nampa suwap. Getun to terus bali terus ora sida ngracuni wedange sing nampa suwap sing tukang roti. Akhirnya nalika disuguhke karo sang ratu kon ngombe ngono ya dombe, ya ora apa-apa wong ora diracuni kok. Ini aman. Yes. Ning ya wis piye meneh bacot utah dadi. Kaya bengi kula ngaji ning Siten. Siten niku pal bapang idul terus ana pertigaan sing pojokan riku niku ana masjid Amperang Ngulon warah si anu rika Moncer. Arah Moncer. Mulon wae diturut tekan Moncer. Moncer iki toko kaya anu kuwi kaya Mancasan. Ning daerah kono. Lara disuguh kopi gelas gedhe karo jahe di 2 gelas. Sing sak gelas jahe, sing sak gelas kopi. Aku ora ngombe kopine. Pahite pol. Ora nggo gula blas. Wah, iki cetha iki. Langsung melek melirik aku. Iki gawe ra iso turu tenan nang model kopi kok ngene iki masalahe wong pahite ra ilang-ilang aku. Ya ora ketan colok gula niku nek kula nek gawe kopi sok dicolok gula. Ya sak gula-gulane ning gula. Gula pasir ya gelem, gula Jawa ya gelem. Gula aren syukur nek ana. Gula batu ya gelem. Sing ra gelem kula iki mung gula darah moh. Tukang nyawiske wedang ngombe, wong dikon ngombe ya ora keracunan wong dheweke ora nampa suwap, ra sida nampa kok. Fakola mongko ngendika sapa sang ratu al-khubza utawa al-khabaza ing tukang nyawiske roti. Ngendikane kul mangano sapa sira minato ami saking panganan sing tok cawiske. Fa'aba mongko omlengos ora gelem kok ya ngertine ana racune kok. Fa'aba mongko mlengos gemang. Tukang roti kon mangan gemang. Fa'at ama mongko aweh pangan sapa sang ratu min zalika ta'ami saking mangkono-mangkono panganan
diwehne dabatan ing kewane, gampangane dikekke ontane apa dikekke dabahe. Fahalakat mongko mati apa unta utawa apa dabah. Basan ra gelem terus jajal saiki dites. Nek cara ngeten iki ya terus keke kucinge kon mangan, misalkan kucinge ning sandinge niku. Kucinge mangan ledhi kejel-kejel. Berarti sing ana racune pangane utawa rotine nek omben-ombenene mau aman. Fa amara mongko perintah sapa sang ratu bihabsihima kelawan ngunjara wong loro. Wae tetep wong loro dikunjara wong nek nggon niat kabeh ndek niat elek. Ya mengko ning kono keputusan hukum iki ana sing enteng ana sing abot. Nek sing nyawiske omben-omben iki hukume enteng wong ra sida. Sing nyawiske pangan iki sing rada abot. Akhirnya ada dikunjara mlebune bareng Nabi Yusuf. Fatafaqo mongko nyocoki annahuma sak temene utawi wong loro iki iku dakhala mlebu sapa iki wong loro manga Yusufa bareng sartane Nabi Yusuf. Akhirnya mlebu bareng karo Nabi Yusuf, permasalahan saja yang berbeda. Falama dakhala mongko tetkalane mlebu sapa Nabi Yusuf asijena ing kunjara. Jangala mongko gawe temandang sapa Nabi Yusuf. Yang saru halim beber utawa yang suruh halim beber sapa Nabi Yusuf ngilmahu ing ilmune Nabi Yusuf. Wayakulu lan ngendika sapa Nabi Yusuf ngendikane ini sak temene utawi ingsun iku akbaru iso jelaske sapa ingsun al akhlama ing pira-pira impen nalika genang-geneng nang kunjara wong telu niku Yusuf ya terus omong-omongan ya biasa masa arep kemem wong telu kok omong-omongan ten riku termasuk salah siji materi omongane ketok banget le Nabi Yusuf niku tidak dan bukan manusia biasa. Ya omong-omongan kok omongane rada enak, pinter. Termasuk meneh ngomong kula niku ya rada paham. Nerangke impen-impen sing ana ngeten niku rada paham. Omong ngeten niku karo wong loro nang jero kunjara iki. Piye upamane jenengan ngimpi niku jabaran impen niku apa utawa tafsir impen ki apa kula ki rada dodho. Wong kula mbiyen semedi nang anu rika. Topo. Nang Dulungkok Kidul. Sor Gayam nika. Semedi rika. Oleh kanugrahan methek impen. Iki nek kanca ngaji udu Yusuf kok ya. Di kula biasa nafsiri impen-impen sing ana niku kula biasa. Wong loro niku ya mantep-mantep dodol. Nang ati wis mantep sik. Nang ati mantep pancen wong siji niki bukan manusia sing lumrah rada nyeleneh. Ya linuweh. Yes, wong didelok blegere wis istimewa. Bagus gagah halus. Ola ahaduhuma inni aroni aksiru khamra. Terus akhirnya salah siji saka wong loro ki omong karo Nabi Yusuf. Le omong ola ahaduhuma inni aroni aksiru khamra.
Wa qalal akhiru inni arani ahmilu fawqa ra'si khubza takulut tayru minhu nabi takulut tayru minhu. Nek kudu mandeg ngeten niku karena jalan ceritane ngono. Nabi takwili inni naraka minal muhsinin. Ayate nek niki gandeng Nabi Yusuf ngaku iso nak biri utawa iso jelaske impen. Kala mongko omong sapa ahaduhuma salah sijine wong loro sing do dikunjara niku. Jal nek ora ngaji ditafsiri ora dong kok ngerti kala ahaduhuma salah siji saka wong loro iki piye to iki ceritane ngono ora dong lho. Ceritane awal-awal iki ora dong ledeng ya nek ditafsiri ngene iki kok ya jajal nek ngandel jenengan langsung maca ayate ra paham blas iki. Saka jalur ceritane iki. Ki ayate piye menggo endine. Oh jenengan kok ngerti menggo. Orang menggo ora ngerti kok. Ngertine yo meng lempeng dlenjeng. Wah nek ngrasake kaya keten iki wah betapa pentingnya kaya setengah kudu ngaji tafsir iki men jalur cerita ayat ki dong. Jalur kisah sing ten ayat niku ki dong. Ora mengko diwaca-waca tok ya engko golek tambahan ganjaran lesan nek ning omah selo maca. Golek tambahan wong ya iso maca, tak maca ngono. Ning aja merasa puas hanya dengan maca lafate tok karena nek sekedar maca lafate tok tetep ora dong. Iki dong kowe nggo sandal wis ra dong. Apa meneh ora diayat. Saiki dong mantuk-mantuk jal engko metu sandal kae. Lihat ngono. Aja nek kok dong ayate, wong nggo sandal selen wis ra dong kok piye to. Sandal iki selen wis ra dong. Mula terus tafsire ngeten. Tafsire lho. Saka nek dirasak-rasake saka ayat wingi jajal. Diwaca tok ngono ora dong. Fastajabalahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahunna. Innahu huwas samiul alim. Summa badalahum min ba'di ma ra'awul ayat layas junannahu hatta khin. Mandek ngono kok ngerti-ngerti qala ahaduhuma hilang ya. Jalur ceritane radok. Mula terus tak wacane. Ora terus awake dhewe dodong. Kala ngucap sapa ahaduhuma salah suwijine wong loro sing do bareng mlebu kunjara. Wa huwa utawi salah sijine wong loro sing ngomong iku sahibu Sarabil Maliki, pelayan omben-ombenane ratu sing ngomong sikik sing sok kulino nyawiske omben-ombenane ratu, pelayane niku. Ngucape ini setuhune utawi kula iku ara merwi sapa kula ni ing kula dadi nang impen kula ki weruh kula nang impen rika iku aksiru meres sapa kula khamra ing khamr. Ae tegese ini setuhune utawi kula iku raaitu ningali sapa kula nafsi ing awak kula aksiru khale meres sapa kula nginaban ing anggur. Wa asqa lan ngomba aski lan ngombeni sapa kula al malika ing sang ratu. Impen-impene singkat cerita ngeten niku kula ki ngimpi ten impen niku kula ki meres anggur terus gawe omben-omben saka anggur akhirnya dadi anggur merah. Di anggur merah kaya lagune Meggy Z.
yang memabukkan, ngono kae. Diriku ku anggap belum seberapa dahsyatnya bila dibandingkan dengan senyumanmu yang membuatku beku darahku. Padahal yang guyuwe mangap lho. Aku lagi gaweke anggur kula peres dadi minuman, terus kula cawiske nggo Sang Ratu. Impen kula niku ngeten niku. Wa qala lan ngucap sapa al akharu sing siji. Wa huwa utawi sing siji iku al khabazu. Tukang roti utawa pelayan tukang nyawiske roti. Ngucape ini setuhune utawi ingsun utawa kula iku ara merwi sapa kula ni ing kula. Ae tegese ra'aitu merwi sapa ingsun ni ing kula. Ini ora tak wacake iso mangwaca ra'aita, iso mangwaca ra'aiti. Iso sisan ra diwaca wong mumet ngono. Arep ra'aiti iso wae wong ra ono harokate. Gek kula niku merwi kula tenimpen riku ahmilu hale nggawa sapa kula fauqa ra'si ing dhuwur sirah kula nggawa khubzan ing roti. Kula niku ngimpi ten sirah kula niku kula mikul roti. Ya gambarane kaya Madura tawa sate. Ngeten niku. Dipikul dienggo mlaku ya wanteng wae rawutan. Ora digoceki lho ya. Nek keahlian tersendiri ra iso. Kaya jenengan ya ora tau utan ning mikul beban urip. Mula ya ora tau utan. Mikul beban urip. Ya arep sambatke wong ming disaingi jenek beban iki. Sambato mungkin terus disaingi. Kula saiki trima mupus wong awake wis ratek sehat. Sambate ngono kuwi. Sandinge le nyaingi ya lumrah nek kok ngono iki lumrah. Ya usia-usia kita iki pancen wis titiwancine gerang-gering ngono kuwi. Wis pokoke sabar. Ngono kuwi sih. Jawabane iki enting ora kok welas iki ora. Mula ya ming ketemune mikul beban urip kuwi. Anak niki mikul roti neng dhuwur sirahe, nggawa roti kaya model Maduranan kae. Dhek niku. Ning tak kulu mangani apa atoi rumanuk minhu saking roti niku. Gek tak pikul niku malah ana manuk mencok neng dhuwur roti niku mangani rotine niku. Padahal ya kula ajeng kula suguhke ning mah nalika kula gawa ning dalan iki ditotoli roti, ditotoli manuk. Ditotoli manuk. Ya ijolan mbepi aku tak tengok kono ya. Padake. Angger ngeten iki rada angel cerita atau sejarah. Penak maca hukum langsung ana hukume ngeten sejarah dadi. Impene wong loro
Nabi nerangno sapa sampeyan Yusuf na ing kita bitakwilihi kelawan takwilane impen niku. Ae tegese akhir jelasno sapa sampeyan na ing kita bitafsiri ru'yana kelawan tafsire impen kita niku. Tulung nek jenengan pancen iso nerangke impen beber tentang makna impen sakniki terangno. Tafsir impen kita berdua niku napa? Kula sing tukang ngombe niku meres anggur, gaweke omben-omben saka anggur, dadi kula caweske Sang Ratu. Kanca kula niku manggul roti totoli manuk. Utawa mikul ora manggul. Manggul ki ning pundak, mikul ki ning ndas. Manggul karo mikul. Nek manggul karo mikul, aku mau ora nerangke nyunggi kok dengkoke nang nyunggi iki piye. Nek manggul karo mikul ki maknane piye? Oh ya, Pak. Ya wis, manggul karo mikul ki ning pundak, nek nyunggi kuwi ning ndas. Ya. Ha iki tukang roti iki nyunggi roti. Ning ndas terus totoli manuk. Niku tafsire napa? Inna urung titik kok. Wis kurang 2 menit kok. Lah iki mung karek sithik ora titik iki. Mung arep jajan kok hawane mulih. Inna setuhune utawi kita wong loro iku nara merwi sapa kita ka ing sampeyan Yusuf iku minal muhsinina setengah saking golongane wong sing bagus-bagus. Diomong kita niku gatekke jenengan Mas Yusuf niku ora sembarang wong, jenengan niku kelebu golongan wong sing bagus, golongan wong sing istimewa. Ya bagus blegere, bagus raine, dedeg piadege uga kok bagus tabiate. Dadi duwe tabiat sing bagus. Mula turung jelasno impen kula niku napa. Sing kaya ngeten iki. Terus Nabi Yusuf merem-merem kae oke-oke. Kula rada paham. Diterangke ngene rada paham. Sakniki wis wengi leren. Leren. Sesuk. Kula aturke sesuk. Iki makna impene jenengan wong loro niku sesuk kula jlentrehno. Nek esuk ben supaya penak, nek esuk niku le nampa keterangan penak. Nah, nek kawane sithik kemrungsung kula sesuk. Lho muga-muga napa sing kita lakoni niki dadi anu napa celengan ngamal saleh. Manfaati wae dai dunya akhirat. Kaperan kanugrahan sehat waras saged istiqomah ning ngaji ning ibadah. Kanthi nata ati ikhlas murih ridane Gusti Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.